Pira kepriwe sih? Jare digawani. Dibawani ki rada budek ki. Oh, Ya wis. Dibawani kok digawani. Angger esuk-esuk kayak gini panen budek kena. Sapa? Nyong. Rika. Iya. Ya aja. Nek durung rampung wayange ya aja budek. Terus nek wis rampung wayange budek ra apa-apa, diundang dalange arti bayar ora isa. Iya. Ora krungu kaya kowe. Esuk tak setel kayak gue, Pak. Apa? Tak setel kayak gue. Ya. Ya. Raden Arya Werkudara. Ya kaya kowe bawane ya. Raden Arya Werkudara Nyata lamun satriyan jodi pati prakosake Gedhok Pak. Gudhek wae. Kualik. Kualik nyong. Gudhek wae simber. Jajah. Yen ngandika yen ngandika gereng pindah guntur sindenmu adoh-adoh ya Gong. Iki majenang. Tuli maring Jogja nyepur ya. Riwen? Tuli maring Jogja nyepur ya. Nyepur? Ya. Ora. Hah? Ora. Lah numpak apa? Numpak mobil. Waduh, gaya. Ya gaya sitik. Iya. Iya. Ora tau numpak sepur, Pak. Ora tau numpak sepur? Wedi nyong. Kepriwe wedi kena ngapa? Lah ora tau, bukan kebablasan medune nang ndi malah bingung ilang. Ora bakal ilang. Sepur kae. Lanang apa wedok sih? Gari tiliki bokonge. Bokonge apa? Bokonge sepur masa bokonge nyong. Ya ora ya mbangane lagi bokonge sepur lu lagi bokonge Rika. Kakung ya ora. Yakin kepengin deleng? Ora. Engko wedi. Ya wis nyonge wis ngerti tuli bokonge elek. Sepur kiye? Sepur ora lanang tapi wadon. Keneng apa nih Kang sok ngintipi bokong sepur? Iya sepur ki nek wis liwat, digesek-gesek ngono, mesti teteke jengat kayak kiye. Berarti sepure wadon. Kober-kobere ndelengi. Iya. Ditawani ora wani to, Gong. Nyong ora wani. Nyong si lanang apa wedon? Sapa? Nyong. Wedon. Oh ya wis. Apa wis ndeleng? Ya urung tapi keton wadane keton. Dasar. Tak kira nang karepmu dasmu. Dasar ya. Ya kono cakrak-cakrak sigrak-sigrak ngono kaya. Dasar prawira Rama. Yo. Satria prawira Rama. Eling kula eling. Ayo, sindane geram.
gunungan ayo Kis iki Bang Usus ngendang kudu pengendang batange. Udu ta? Udu. Apa ora batang, Pak? Sing ngendang ki udu sing ngendang wayang, sing ngendang ki sing ngendang lagu-lagu kaya kowe. Jenengane sapa, Mas? Minumane bocah cilik-cilik. Oh. Susu. Susu Denko. Oh, jenenge Denko, apik temen ya. Apa Rika lahir kang sapi? Apa? Lahire anu tekan sapi kowe metune ya, dadi Denko jenenge. Iya ya, nyonge ora ngerti lah takono dhewek kaya kowe. Nyonge wedi kliru. Dalange ora pinter. Kepriwe? Ora sidak. Kepriwe? Ora sidak. Jejeg cengel. Jejeg ya, jejeg maning. Mani Eko. Wah iki sing tak goleki sing kaya ngene iki. Aku nantang kono nantang. Aku nantang kono rawani ora dadi. Ayo. Depan depek. Lho, kurang munggah. Nyoba ngerti jajal ngetes Rika ngantuk apa ora? Dengkul Rika. Ora wangun ngene. Nek cara kene dengkulmu apa raimu ngono ora dengkul Rika ngono. Ya ora apa-apa basa kono kok dengkul Rika. Yuk. Depan depek wong seneng ngenteni simpen. Mandek maning. Ya ora sida metu mandek bae. Ya ora apa-apa. Mandek. Trene ora mandek ya kepriwe? Iya. Ora mandek bae dindekna. Opo. Kaya kowe. Ana sing ngomong bajuk, sing bajuk tuh Rika. Siapa bajuk itu? Embu. Bajuk apa ya? Sing metu apa saru? Angger Iya. wong kepoyu ya ora saru mbok, Pak. Metu saka omah ya ora Iya. saru, metu saka garasi ya ora saru. Iya. Dasar udu kuwi. Turung marem. Wong seneng kurang rembuke. Rumput toya gerinting tiban wingi
toya asik garinting tibane ngriya penabuh iki pokoke kowe ora ngerti kembangan kendange wani bengok kok. Saking improvisasine dadi kendange muni ngono iya ho. Mbah bener mbah ora sing penting.